Aku iki maju ya. Maju to wong dhek wis siap. Lah kok dhek terus ngono ki terus kula sawane metu terus elul. Aku ya mundur. Oh iya. Sing dikangeni ya sing ngono. Ngono wae ya. Ora kangen sing ngono. Ya ra. Ya wis ta aku ki nostalgia kan. Aku modele nun saya ora nyedak kamera ning kono ben wong sing kangen karo jenengmu kuwi sapa to? Jenengmu kuwi Samidi po? Sapa? Kabul jarene. Kabul jarene. Tesi po kabul. Rungokno lho. Tesi po kabul. Wis, tenang. Malah iso nguripke lampu. Kabel. Kabul kira. Ya golek perkara ae